cilkel ini salah Delengen. Sallu ala Nabi Muhammad. Kaping telu. Bocah uga marah. Ruga gawe. Kaping papat. Delok Iki karep iki lapal. Sik. Alah, Bu. Sing liyane lho. Sik. sing muni omong wong bolu Enggak sak menit tok iki lho. Sing liyane iku malah liyane lho. Oke. Lah kemana? kae lho kucing putih lah kok nyenggol bojone sing papat apa kok iso nyapa nyenggol bojone Bu, papat kiblat 5 pancer. ngono lah kowe ngendel-ngendele delok nggonku padha ae lele padha wong sawane padha Kalau gini kan adik jadi malu. Pada malam hari itu